Semaan Al-Quran jawab sedaya unek-uneke manah. Aku peteng sobo ning majelis semaan Al-Quran. Aku semrawut jogroko ning majelis semaan Al-Quran. Iki durung tuntas, iku durung mentas sobo ning semaan Al-Quran. Insyaallah sinare semaan Al-Quran badhe nuntasaken sedaya problemat panjenengan sing boten masuk akal, sing ora iso dibenahi. Gawe rasio, gawe dana, kejaba mung ad-du'a. Saifuna saifukum wa saiful mu'minin wala yarudul qadara illa du'a.